apa bener nek donya arep kiamat kono geger kono banjir gedene ora pekak dulur ayo do tobat ngelingono sesuk ana akhirat ning akhirat ra disuguh kowe donat apa wong sing ana mung jembele malaikat mula eling marang pangeran ngelingono nyawa kabeh mung gaduhan bondo donya yakin mung titipan derajat pangkat panguwasa iku mung sampiran omong-omong anggere eling karo sing kuwasa tak becik wedi karo tumindak sing ala nggih kuwi pemut ya Pak.